Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Basang rangke lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna sepurane yen gawe lara atimu. Sugeng dalu kagem keluarga besar beliau Bapak Sunawi. Ugi kagem mempelai berdua. Selamat menempuh hidup baru. Mas Teguh yang punya domestik. Selamat malam. Beliza, kowe kapan? Kene apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara jawabke sliramu beda ati beda lambe pasang krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Dan masih bersama Yoga Laras campur sarinya Indonesia.
Matur sembah nuwun. Matur suwun Mas. Sudah berpartisipasi malam ini, Cak.